فذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk saudari Iva dan Pita. Semoga kita yang mendengar dan membacanya mendapat pahala dari Allah SWT. Acara selanjutnya yaitu sambutan dari Ketua Takmir Mushola Syahid Pak Darsono. Waktu dan tempat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'da. Kaum muslimin, kaum muslimat yang dimuliakan Allah serta adik-adik yang berbahagia pada hari ini, marilah pertama-tama kita ucapkan syukur kepada Allah SWT yang mana pada malam hari ini kita sekalian bisa thalibul ilmi, yaitu di majelis taklim di Mushola Syahid yang sedemikian indah dan sangat menarik. Mudah-mudahan dengan iman dan Islam Allah selalu memberikan limpahan dan curahan kepada kita sekalian untuk menambah kekebalan iman dan ketakwaan kita kepada Allah SWT. Allahumma amin. Tak lupa pada junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita sekalian besok di yaumul akhir kita mendapatkan syafaatnya dengan predikat yaitu husnul khatimah. Amin. Bapak kaum muslimin, kaum muslimat, adik-adik yang berbahagia, tadi sudah diadakan tilawah yang dibacakan oleh dua saudari kita. Mudah-mudahan dengan bacaan tilawah kita lebih semangat, lebih beriktikaf baik, dan kita selalu mendapat lindungan dari Allah SWT. Kemudian untuk saya sebagai takmir mengucapkan banyak terima kasih, terutama Pak Ustadz yaitu Bapak Ustadz Agus Sumarno, saking Jayantakan, mulai kalau buat sampun nanti tidak ya. Nah, itu langsung malih kembali untuk bertemu silaturahmi dan kita mendapatkan ilmu yang nanti akan didapatkan secara menyeluruh. Dan mungkin kalau dari jamaah ingin tahu, ingin tanya, silakan. Jadi demi kebaikan dan demi kelancaran, kalau memang belum tahu, jadi Pak Ustadz Agus siap juga memberikan jawaban. Kemudian dari pengumuman dari takmir bahwa di Mushola Syahid itu setiap hari Senin, Rabu, Jumat itu diadakan TPA remaja, baik putra maupun putri. Kemudian untuk habis maghrib itu setiap habis maghrib kecuali hari Ahad dan malam Ahad itu libur. Kalau habis maghrib diadakan ibu-ibu dan
bapak-bapak. Jadi yang belum bisa rawuh, monggo nanti diusahakan sehabis ba'da maghrib kita ngaji bersama. Ya, saya kira itu. Kemudian yang berikutnya, alhamdulillah Mushola Syahid setiap bulan membagikan sembako, walaupun cuma 10 bungkus setiap bulan. Itu diberikan oleh jamaah dan yang sangat memerlukan. Tadi perlu, saya ada area yang perlu. Jadi saya yang sudah masuk di data itu sekitar 50 personel. Jadi untuk hari pertama sampai kelima baru dapat lagi data. Tadi kalau ada masukan yang lebih perlu dan sangat memerlukan, itu kita cancel dulu, kemudian yang data yang lama kita ganti yang baru itu. Kemudian untuk alhamdulillah di musholanya ada sedikit pinjaman, ya internet modalnya sedikit, tapi ya mudah-mudahan kita bisa bergulir sifatnya meringankan gitu. Jadi jangan istilah menjadi lengganan, jadi cuma meringankan beban jamaah. Jadi yang sekiranya aku kurang duit, saya ketemu tak nilai boleh, dan tidak ada bunga sama sekali. Nah itu yang mengelola Ibu Sunarmi. Itu tolong kita jaga benar-benar ya, jangan ada membedakan yang rakai orang, jangan. Kita memang butuh dan itu perlu, silakan ya. Terima kasih apa yang diberikan pada saya cukup sekian karena udah waktu malam ya, jam 8 lebih 1/4. Nanti tidak orang kedepan Ustaz Agus ya, nanti jamaah sing ngajeng takok secara puas, secara detail, monggo. Harus masalah jenazah, masalah sholat, itu monggo. Terima kasih. Bila itu berikutnya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Dasana atas sambutannya. Acara selanjutnya kita memasuki acara inti, yaitu pengajian rutin yang akan dibawakan oleh Ustadz Agus. Waktu dan tempat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanam pinang rapat-rapat agar puyuh tak bisa berlari, karena menjawab salamnya kurang semangat, maka aku ulangi lagi. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab salam Banten muga-muga dawa umure. Amin. Akeh rezekine. Amin. Mulya uripe. Amin. Tentrem atine. Amin. Soleh putrane. Amin. Gampang rezekine. Amin. Lunas utange. Amin. Ising banter dhewe. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin.
wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajmain. Faqala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat wa basiris sabirin. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatum min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Wa qala aidan ma asaba min musibatin illa fi idnillah. Shadaqallahul adzim. Ingkang kinurmatan Bapak Ketua Takmir dalam pengurus sanesipun, ingkang kinurmatan Bapak Ibu tamu undangan pengaosan, ingkang kula tresnani remaja putra putri, lan ingkang kula sayangi anak sing ganteng-ganteng. Ingkang sepisan monggo kula panjenengan ngaturaken raos puji syukur wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala, wondene kula panjenengan kaparingan nikmat sehat, nikmat sempat. Alhamdulillah. Kenikmatan yang paling mahal harganya, kenikmatan yang tiada menjual adalah nikmat sehat. Berapa banyak orang berjuang ingin mendapatkan sehat, ingkang wonten rumah sakit Muwardi, PKU, Un Solo Baru, Un Kandang Sapi, Indriati, Dewangi adol omah adol sawah. Omahe entek, sawahe entek, nyone ya entek. Pramila kula panjenengan pantes bersyukur diparingi sehat, tur sehate manfaat, tinggi pengajian, golek ilmu. Duduknya sejenak mencari ilmu wonten ing pengajian lebih bagus daripada sholat 1000 rakaat. Coba tak takon, sinten sing pun nate sholat 1000 rakaat sedina? Tak kei hadiah 100.000. Enten mboten? Kowe. Orang yang baru dan bisa mengerjakan sholat 1000 rakaat niku seorang waliullah putri, asmanipun Robiah Al-Adawiyah. Niku anggenipun bar jam 09.00 wengi sholat 1000 rakaat niku sampai ajeng subuh nembe rampung. Nek jenengan kula mesti ora kuat. Aja nek sing sunah 1000 rakaat, sing luhure kadang-kadang telat. Luhur mepet ngasar, ngasar mepet maghrib. Nggih napa nggih? Wong ora teko to. Mau pamit. Duduknya sejenak mencari ilmu lebih utama daripada sholat 1000 rakaat. Duduknya di pengajian mencari ilmu lebih ditakuti syaitan 1:1000. Jadi ibu-ibu menikah janipun pas arti karo gendruwo, karo pocong, karo mak lampir, repene karo kowe. Ora toh? Itu sebab napa ahli ilmu itu ditakutin syaitan. Nanti duduknya sejenak dalam pengajian di ngapura dosane
dimulyake uripe, digampangke rezekine. Allahumma kula bejo kemayangan jenengan kula remen pengajian iki panjenengan sedaya menika wajah-wajah masuk surga. Amin. Ajaib ro. Ya kabeh ya. Kabeh. Salam lan selawat boten kesupen kita aturaken dhateng junjungan kita Nabiullah Agung Muhammad salam dalam keluarganipun, para sahabat, para tabiin sumrambah kula panjenengan ingkang remen kentun salam selawat benjang pikantuk syafaat. Pengin sapaan boten ibu-ibu? Pengin pitulung Kanjeng Nabi Bapak-bapak? Syaratnya seneng sholawat. Niki sholawatan sih nggih. Sing angel apa sing gampang? Sing gampang wis susah. Sing angel kudu pesen nggih. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Sareng-sareng salat bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salam Rasulillah. Salatullah salamullah ala Habibillah, ala Ilahi salimil ummah minal afati wa niqmah wa min hamin wa min gumam bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Salat salam ala salatullah ala Yasin ala Yasin salam ler iler ler iler tandure ta ijo royo royo ta senggo ta senggo temanten anyar cah angon penek no lunyu penek no basut tetira kanggo tetira kumiten tendang
jembar desurah sallu alaihi salatullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin ala yasin sallu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kajian malam hari ini judulnya Layang Kabar. Apa Ibu? You understand is layang kabar? Kabar-kabari. Nah. Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam kehidupan dunia ini punya layang kabar. Sing layang kabar niku cacai loro. Setiap hari kita ini dikabari, tapi kadang-kadang tidak mengerti. Setiap saat manusia diberitahu, tapi kadang tidak mau tahu. Layang kabar Allah menika wonten kalih Bapak Ibu. Dicatat ya. Nek ra nggawa buku dicatat neng HP. Nek ora HP dicatat neng batuk. Iya. Allah ngendika wonten ing Al-Qur'an. Iqra kitabak kafa binafsika. Bacalah kitabmu, cukup untukmu mengerti tentang hidup. Ananging kasunyatan kathah manungsa menika boten purun maca kitab yang di situ ada layang kabar. Ayat Allah itu ada dua. Layang kabar menika wonten kalih. Yang pertama disebut ayatul Qur'ani, yang kedua disebut ayatul kauni. Layang kabar sing pertama disebut ayat Quran. Layang kabar sing saged diwaca, saged disinahu, saged dipahami, saged ditafsirkan, saged diamalkan. Ning ewa semanten layang kabar Quran menika awis-awis diwaca. Padahal Quran menika hudal linas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Petunjuk untuk manusia yang bedakan antara yang baik dan buruk, yang bedakan hak dan batil, yang bedakan boleh atau tidak boleh, yang bedakan antara halal dan haram. Itu Quran. Wa bayyinatin minal huda wal furqan, keng kanggo bedake manungsa niku wau. Ning kasunyatan banyak Quran tertata rapi, tidak pernah tersentuh oleh tangan orang Islam. Ditata rapi ning lemari, tirik-tirik nanti kena debu. Lah manusane luwih seneng nyekel apa nek ra Quran? Nyekel HP. Dia napa nggih? Wong ya teko. Oh, slayo ya. Rai. Sakniki niku HP luar biasa. Punya pengaruh dalam kehidupan itu luar biasa. Iso ngalekke bojo, iso ngalekke anak, iso ngalekke gawean, iso ngalekke apa wae. Angger sing lanang nyekel HP, sing nyekel HP iki padha jedere lho, cedak ning meneng-menengan. Bahkan ngendikane lewat WA-an.
Kowe lagi ngopo Pak? Apa lagi WA kowe? Cedak ning adoh. Tapi kadang adoh sejadi cedak gara-gara HP. HP niku, nah niki. Kadang-kadang gara-gara HP bocah ora gelem TPA, ora gelem ngaji, ora gelem magus, ora gelem sinau. Nggih napa nggih? Wong ya teko. Kadang-kadang bobojoan iso pedhok cerai gara-gara selingkuh. Lah nikilah sing disebut akhir zaman. Orang jarang membaca Quran, lebih sering memegang HP. Padahal Quran menika kabar layang kabar. Nek pengen ngerti tentang kejadian umat dahulu yang sampai dibendu kali Gusti Allah, terjadi gempa yang hebat, nganti piantune keceblong ning jero bumi, terus ditutup krekep. Bacalah Quran. Di situ ada kisah Nabi Lut alaihi salam. Nabi Lut menika Bapak Ibu, Nabi yang berjuang luar biasa. Umurnya 750 tahun. Ente sing pengen 750 tahun kalau dongake. Aja 750 puluh wis meyek-meyek. Nabi Lut itu hidupnya 750 tahun berdakwah di negeri Israel. Ewa semanten duweni jamaah 40 pasang. Jadi kaji akeh wong kene to. Niki 80 niki. 40 pasang niku wis klebu sak kewan-kewane. Sing di wedhus ya sak judul, sapi sak judul, unta sak judul. Umat Nabi Lut menika dipandani brengkele wani karo nabine. Kon salat ora gelem, kon eling Gusti Allah mboten turun, manembah pangeran siji malah gawe telu tekaning papat. Sing luwih nganyelke melih wong wedok seneng mbek wong wedok, wong lanang seneng karo wong lanang. Niku jenenge jeruk minum ora enak. Nah, saking pun judeke Nabi Lut alaihissalam niku wau wis kesel sing ngandani do mbrengkele, do wani, terus matur ndonga, Gusti Allah, kula pun 750 tahun kok do mboten purun taat dhateng panjenengan. Umat kula mung sekedhik pun terserah panjenengan ya Allah ingkang badhe paring bendu. Nah, Gusti Allah mirengke dongane Nabi Lut alaihissalam kala wau, terus ngutus malaikat loro. Malaikat menika sing menghancurkan. Membo-membo dadi menungso sowan ten daleme Nabi Lut. Assalamualaikum ya Nabi Lut alaihissalam. Kaget Nabi Lut, wayang menginungi ajeng dilem enten tamu dodok-dodok uluk salam. Sapa kae? Dijeng saking gedhe. Ketoke kok pawon aku lho kenal ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kisanak sinten? Kula utusan Allah, dibukake Pak. Diaturi mlebu. Sebab piyantun kala bagus ganteng banget. Enek sing ngerti umatipun niku pengenipun iki. Sebab lanang bagus. Kan lanang kalau lanang. Nah, mula langsung ditutup rekep mlebu ning nggon daleme Nabi Lut terus matur utusan wong sing mimbo dadi wong lanang bagus loro. Nabi Lut dawuh kula menika utusan Allah ingkang mimbo dados manungsa. Kula didhawuhi Allah supados panjenengan dalu niki medal saking kota Sodom. Kotanipun asmanipun kota Sodom.
karena banyak orang berbuat sodomi. Mula disebut kota Sodom. Jenengan medal sakniki kali umat panjenengan. Lah ten napa kisana empun jenengan mungkin ngertos piyambak. Nggih. Lah saking Jawa niku pun gedor-gedor wong lanang brengkele niku sing pengen arep merper kaos niku wae. Ora dibukake pokoke. Terus Nabi Lut ngendika, "Kisana nek panjenengan saestu leres, panjenengan mang punduri, kula tak toto-toto niki langsung kula medal ing griya." Nggih. Tiyang kali kula medal ing mingking mboten ajeng bab ajeng kok dikepung wong lanang-lanang sing do nakal niku. Nah, terus begitu medal ing griya ilang celang. Nabi Lut ngandani anak buahipun para jamaah, "Ayo padha toto-toto metu saka kota iki saiki. Sadurunge subuh kudu tekan jaba kota." Kang kawan dosa yang niku langsung medal. Sakewan-kali digowo. Mriko lak pegunungan dados ketok mak. Nah, begitu sampun medal saking luar kota Sodom, niku wonten bledek sing bianten banget. Wah, padahal mboten Jawa. Nek niku pratandha nek badhe wonten kegadahan ingkang medeni. Kejadian kula begitu dhuwur pos lajeng wonten gempa. Gempa tanahipun buka. Kira-kira kedalaman sekitar 10 meter niku piantun-piantun sing berbuat zina bermaksiat niku keceblung teng jero niku. Belum rekep tanah niku balik meneh. Nabi Lut ngertos kejadian niku saking kedawan. Masya Allah, Gusti Allah paling benteng. Sami umatipun Nabi Su'aib. Nalika Nabi Su'aib menika paring pitutur luhur mboten do purun taat dhateng Allah lan Rasulullah. Nabi Su'aib matur, "Ya Allah, kula mboten kirang-kirang ngenipun ngandani putri tiyang-tiyang menika ning mboten purun taat dhateng panjenengan ya Allah. Pun kula pasrahaken panjenengan ya Allah." Saestu Nabi Su'aib niku dikandani malaikat kapurih damel griya. Nah, begitu griyanipun sampun dados dingin ngumpuk para jamaah, wonten angin lesus sing gedhe banget. Sing ndadekake wong-wong kalau sami bingung. Akhire kuhurukan padang pasir. Ndika pasir. Lah sing slamet ya Nabi Lut anak buahipun menika. Kisah melih Nabi Musa. Enten melih kisah Nabi sanesipun. Niku kabar-kabari zaman dulu pernah terjadi. Ten pundi saged maos ten Al-Qur'an. Dados Qur'an menika ayat-ayat Allah layan kabar sing iso diwaca, sing iso dingerteni kedadian biyen, kedadian sakniki-niki lan kedadian sing arep teka. Sing diwaca adik kala mau niku surat Al-Ghasyiyah. Gitu deh. Niku nyeritake kedadiane wong sumben. Dados surat Al-Ghasyiyah menika nyeritake sakbubare donya kiamat gedhe, manungsa dikelumpukke ning alam mahsyar, kemudian dikelumpukke niku di perang berdasarkan kelompok masing-masing. Iki agama Majusi, agama Nasrani, agama Islam, niki tiyang musyrik, niki tiyang munafik, niki tiyang kafir. Nah, di antara banyaknya orang di alam mahsyar tadi itu ada yang wujuh yauma idzin ghasyiyah. Ada yang wajahnya bermuka musam, besar sedih. Iki kepiye iki aku? Iki aku diadili. Bingung, sedih, susah. Ranten apa dhewe ora nggo sangu ibadah, ora nggo sangu amal soleh, ora tau pengajian, ora tau sedekah, ora tau maca Quran, bingung. Rumangsane urip pisan ning donya tok, bolehne didekke meneh. Kiamat
niku artinya kan dideke, ditangeki, agiam. Ditangeki saka jero kubur. Ditangeki saka jero kubur niku sedih banget. Krana sedih menika ora nggawa ngamal saleh. Ora ana sing ngeki maem, ora ana sing ngeki wedang, ora ana sing ngeki baju. Sebab apa? Semua orang bertanggung jawab nafsi-nafsi sendiri. Tiang-tiang kalau wau wujuh yaumaidin ghasiyah, wajahnya bermuka musam, sedih, susah. Diceritake tentang tafsir surat Al-Ghasiyah itu sing ngaji adik-adik wau. Antri ajeng ditimbang amal seseorang itu lamanya 700 tahun berdiri, 700 tahun berjalan, 700 tahun kemudian duduk. Nah, pada sedina ning kono 1000 tahun ning dunya, bisa dibayangkan. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin syai'a. Wattaqu kowe padha wedi yaumin pada suatu hari nafsin an nafsun syai'a, satu dengan yang lain nggak bisa nolong. Kenapa? Karena mereka ngurus dirinya sendiri, sedih, susah. Aku surga apa neraka urung karuan. Nek ketok jelegere aku ki swarga. Ning aku ya ndelok dosaku jek akeh ya neraka. Iki piye? Bingung tiang-tiang niku. Mula saking bingunge nangis. Diceritakan dalam kitab, nangis niku nganti ngetoke keringet, ngetoke uyuh. Setiap haus keringatnya diminum, air seninya diminum. Nangis guru-guru njaluk pangapuran ning Gusti Allah. Gusti Allah ora paling pangapura krana wis terlambat berbuat amal soleh. Kenapa mbiyen ora ning donya nalika ning jagalan? Kon sholat malah gelem keplek, kon ngaji malah main remi. Wah, niki. Oh iya kok. Lah barang wis sedo tangek ka jero kubur bingung. Nangis nganggo iluh wis ra iso, nangis nganggo darah. Setiap lubang-lubang darah dalam tubuh manusia keluar darahnya. Gledek. Keng kuping, keng irung, keng kantong, setiap lubang-lubang. Berkait juk ngapura, tapi nggak dapat. Karena tempat ngapura ini dunia, nenggon alam asal tempat diadili. Tiang-tiang kalau ingkang wujuh yaumil ghasiyah, wajahipun bermuka masam, nangis geruduk ngantos metu kopok, metu wah gila nih banget. Nanahipun bedhek pengen njuk ngapura tetep ra iso. Nah, tiang-tiang begitu diadili langsung lewat jembatan Shiratal Mustaqim keceblung pun neraka. Belum neraka nangis to le. Nah niku khalidina fiha abadan, kekal selama-lamanya. Itu kalau ingin tahu kabar seperti itu, bacalah Al-Quran. Quran itu sejak juz 27, 28, 29, 30 menceritakan tentang kehidupan besok di akhirat. Nek juz 1, juz 2, juz 3 tata kehidupan manusia di dunia. Nah, sayang 1000 sayang. Kalau Quran menika jarang dibaca, jarang dipelajari, apalagi diamalkan. Gandeng menungso kakean olah, kakean dosa, dikandani dituturi ora gelem taat. Quran wis padha ora gelem maca, akhiripun Allah menurunkan ayat yang kedua.
kabar-kabari. Layak kabar nopo? Ayatul kauni. Ayat-ayat yang ada di alam maya pada ini. Nopo Pak? Gunung meletus, tanah longsor, banjir teng Kalimantan sampai saat ini dereng asap. Sudah 1 bulan lebih 2 minggu. Dek wingi banjir bandang teng Malaysia. Jenengan kok ndelok TV, kalau meter mobil terkatut kabeh. Niki nandhake donyane wis akhir. Zaman wis akhir, zaman wis akhir bumine. Nah, gitu. Teranten apa? Banyak manusia berbuat maksiat, berbuat dosa, berbuat angkaran murka dan tidak bertaubat. Gandeng dituturi para kiai, para santri, para ustadz, sejak pengajian, sejak kebaikan doa gelem, akhirnya Allah paring tutur dalam bentuk bahasa alam, bencana. Walanabluwannakum bisyai'im minal khawf wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basyirish sabirin. Walanabluwannakum, yakti ingsun Allah bakal nguji sira kabeh manungsa ning donya iki. Dados hidup kita di sini adalah ujian. Sugih niku ujian, melarat ya ujian. Sakit ujian, sehat juga ujian. Direktur jabatan niku ujian, dadi batur ya ujian. Pinter niku ujian, bodoh ya ujian. Sedaya kehidupan dunia niki bersifat ujian. Bisakah diuji Allah dalam posisi sehat, bermanfaat untuk ibadah, untuk ngaji, untuk pengajian, atau untuk nuruti hawa nafsu? Tergantung orangnya. Bisakah ketika diberi sakit dia bersabar dan bertobat dan beribadah? Atau malah ketika disakit godro sisan sing lara pak ombeni ciu pak dadek ke sisan niku tiyang gandekan niku nonton gandekan nggih. Dados diparingi lara stroke separo niku lak pun peringatan. Nek tetep mboten tobat malah dikatok-katoke. Lah akhirnya mati. Mati ing dalam berbuat dosa. Wonten niku. Naudzubillah min. Dados sakit niku nek gelem sabar di ngapura dosane. Tenang niku. Sakit yang ringan maupun yang berat. Nih biasanya piantun niku diuji sakit mesti banyak tidak betahnya. Nggih napa nggih? Ya Allah, paringan rahmatan ya Allah. Ya Allah, sirah kula Pak Mumun. Lagi diparingi lara sediluk mesti wis sambat. Coba nek dienggo istighfar. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Innallaha ghafurur rahim. Ketika seseorang sakit mau istighfar, dosanya gogrok. Tiang loro niku mbok menawa pancen diilmuke Gusti Allah.
Wong kok kesregepan golek duit, awan golek duit, esuk golek duit, bengi golek duit, nganti duwe anak pertama jenenge Bambang Mata Duitan. Bambang Netro Hartono, Netro niku kan moto. Hartono niku duit. Nah, barang wis bondone akeh lagi diparingi lara terus sambar dan itu. Nah, terus sakit itu kalau kita tabah dan sabar, gugurlah dosa kita. Dan lajeng posisi jabatan seseorang direktur atau mungkin ketua atau mungkin sekretaris atau bendara paling cilik jadi batur niku nggih ujian. Isorah amanah diparingi jabatan. Lah niku nggih berat. Lebih Bapak Ibu, bapak menika kan jabatan dalam struktur rumah tangga, ibu menika jabatan dalam struktur rumah tangga. Isorah dadi bapak sing soleh, sing iso ndidik anak bojone, anak putune, niku nggih ujian. Jadi ibu bisa nggak jadi ibu yang taat kepada suami, taat kepada Allah? Niku nggih ujian. Kadang-kadang niki mboten wong mriki lho. Seorang ibu kalau bapaknya ora basa, ning kalau bakul bakso pentol bongso. Halo. Nggih napa nggih? Pak tumbas baksone Pak. Bakso pentol niku lho. Lah niku lak basa to. Padahal niku mboten bojone dibasani. Lah kan sakniki karo bojone dhewe ayah abi ora basa. Pak, yudite Pak. Halo. Nek mboten mriki ta? Mboten Amerika. Amerika nek Amerika meh. Kudune nek piyantun putri yang baik salihah yo basa karo neraka. Ngono. Nek basa misale teng neraka duka, basa niku apik banget. Misale sing putih didukani karo neraka, lak kaya wayang niku. Diajeng sliramu kok dadi ngono. Nggih Kang Mas. Kok diajeng aja kerep dolan ngapunten nggih Kang Mas. Oh supipan. Nah, berbahasa menunjukkan akhlakul karimah. Nah, sedaya urip menika ujian. Di antara ujian yang akan dihadapi kita adalah minal khauf, dari rasa takut. Takut napa? Takut kelaparan, takut kehausan, takut kehilangan nyawa. Jenengan saged mirsani kalau wingi teng TV One seorang ibu mendekap bayinya meninggal dalam posisi terkubur abu vulkanik Gunung Semeru. Niku suwaos ngetos abu niku dhewe nggih mlayu ngenjrit gendong anak. Ning ewa semanten Allah memanggilnya dalam posisi gurukan abu Semeru. Ma asoba min musibatin illa biidnillah. Tidaklah terjadi suatu musibah kepada seseorang kecuali atas izin Allah. Jadi nek jenengan kula nembe didanggil sakit itu ujian, musibah yang harus kita terima dengan sabar, tabah. Nek diuji Allah kok sehat niki ya ujian dikonggo ngaji pengajian. Saudara kita yang ada di wilayah Gunung Semeru diparing ujian abu vulkanik sing panas menganga, ujian. Nah, sedaya ujian menika akan dikatakan husnul khotimah ketika seseorang itu wabasyiris sabirin. Kabarkan kepada mereka yang sabar. Pak, sing sabar niku sing dos pundi? Napa sing jenenge Mas Sabar? Mboten. Napa Sabaria?
Mboten, apa sing sabar. Apa ya kuwi? Mboten. Lah terus bagaimanakah? Diterangkan Allah dalam ayat berikutnya. Alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cirinya orang sabar itu alladzina idza asabathum musibah, yaitu orang-orang yang ketika ditimpa musibah mereka berkata qalu innalillahi, kula niki lak kagungane Gusti Allah, wa inna ilaihi raji'un, dan kepada Allah lah kami akan kembali. Piantun donya niku nek pengen selamat donya selamat akhirat, konsepnya ini innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wong donya nek pengen diparingi ayam tentrem bahagia mulya, konsepnya ini innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kok sakit Pak? Iya. Konsep inilah yang harus dimiliki kita, manusia sak donya. Innalillah, kami miliknya, wa inna ilaihi, dan kepada Allah raji'un, akan kembali. Nek menungso eling kalimat niki ora bakal angkara murka, ora bakal gawe dosa. Nek menungso eling kalimat niki piyantunipun lembah lemanah, piyantunipun akhlaknya baik. Nek menungso eling kalimat niki boten mungkin adigang adigung adiguna. Nek piyantun eling kalimat niki wau, dia menjadi orang sosialita yang suka berbuat sosial. Sebab ngerti asal usule menungso. Innalillah, kami kan miliknya Allah. Biyen menungso iki apa to? Dari setetes air hina, kemudian atas kehendak Allah setetes air hina tadi bertemu di tempat yang sangat tersembunyi. Dari yang warnanya putih kental bertemu di tempat yang sangat sembunyi menjadi sebuah alaqah, gumpalan darah merah. Gumpalan darah merah 40 hari yang kedua menjadi gumpalan daging merah, disebut mudghah. 40 hari yang ketiga atau 120 hari atau 4 bulan, gumpalan daging merah tadi kemudian diambilkan satu zat yang disebut senyawa. Nyawa niki wau sadurunge dilebokke guwa garbaning ibu, dimasukkan kandungan seorang perempuan, nyawa niki ditakoni, ya ruh alastum birabbikum, he nyawa kowe ngerti ra aku pangeranmu? Bala syahidna, inggih kasinggihan ya Allah, paduka menika pangeran kula, Tuhan kula. Lajeng siruh dikandani, sok kowe ning donya semene taun, sok kowe ning donya rezekimu sakmene, sok ning donya jodohmu iki. Dados empun dikabar-kabari jodone, patine, rezekine. Baru kemudian roh dimasukkan ke kandungan seorang wanita, bersatulah dengan mudghatan kalau wau. 40 hari yang keempat berjalan, 40 hari yang kelima, keenam sampai ketujuh, 9 bulan 10 hari lahir anak manusia, namanya Tugina. Sebab laile dina Setu pengen genah jenenge Tugina. Nek laire lanang pengen aman jenenge Tugina. Sebab laire dina Setu wetone legi pengene aman jenenge Tugina.
Laire wedok dina satu legi pengen ayam jenenge Tugi Yem. Niki wong biyen jeneng niku lak inarya donga. Nek sakniki lak asal gawe jeneng mboten ngangge donga. Jeneng anak pertama Kaila Kain. Repot ini. Mula jegok terus. Menek-menek iki mboke wae lah jenenge kleru. Nah, manungsa niku nek ngerti biyen apa saiki nu sapa, sok dadi apa ning jero kubur. Dia akan hati-hati dalam kehidupannya. Dia akan selalu ingat kepada Allah. Mula perlu ngaji ngenten niku nggih awak kula. Awak jenengan sedaya niku lho. Kenapa tetap dalam ketaatan dan ketakwaan. Nek piantun jarang pengajian, koyok-koyoke ora tau kesiram banyu madu. Hidupnya gersang. Bal kedua. Mula bejone wong seneng pengajian, oleh kaweruh, oleh ilmu agama, oleh subuh, wis entek kabeh. Parek oleh ngantuk. Allahumma amin. Ya rampung kondur nggih. Mulane kula panjenengan bacalah ayat Allah. Bendina jane Gusti Allah menika maringi ayatipun. Kadang kita yang tidak tahu jembedoling srengenge saka etan asrupi saka kulon menika ayat Allah. Yang tidak pernah berhenti, ini makhluk yang namanya matahari. Pagi menyinari sampai sore tenggelam. Tanggal abang ra tau prai. Pandemi ya tetep jedul. Coba nek matahari menika males disemprit kali Pak Jokowi. Kamu jangan keluar dulu ya, ini ada Covid. Entek dunia iki. Matahari niku makhluk Allah yang setia. Dia taslim, berserah diri kepada Allah dengan bergerak sesuai dengan garis edarnya. Niku lah tanda-tanda bukti kebesaran Allah. Bulan menika tanda bukti kebesaran Allah. Andai tidak ada bulan, dengan boten sakit raose ke adem, boten sakit raos ke panas. Bumi menika iso krasa adem, krasa panas keranten wonten gravitasi bumi dan bulan. Nek wayah tanggal las-lasan kados ngenten iki, bulan menika dekat dengan bumi. Mula biasanya hawane adem, ombak laut gede. Makanya banyak musibah terjadi di Desember. Kenapa? Karena posisi bulan dekat dengan bumi. Menika. Nah, bulan menika tanda kebesaran Allah. Apalagi yang lain? Angin, air, gunung. Niku tanda kebesaran Allah. Semeru watok sithik kabeh do bingung. Watok sedelok. Pikir bingung. Padahal sok ben bakal kedadosan. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa ahrajatil ardu asqalaha wa qala insanu ma laha. Al-ayat. Idza zulzilati, apabila digoncangkan ardu bumi, zilzala dengan goncangan yang sangat dahsyat, berarti gempa yang sangat besar. Wa akhrajatil ardu asqalaha, dan bumi akan mengeluarkan semua isi-isinya. Gunung Lawu, Gunung Merapi, Gunung Semeru, Gunung Merbabu, Gunung Putih. Gunung ini kok muncate lahar lava magma. Saged dibayangke gunung menika panteng bumi. Sing dadeke bumi sok anteng gunung. Lah gununge jedos, mabur. Wa taqulul jibalu kal ihnil manfus.
gunung-gunung berterbangan bagaikan aneh-aneh. Lah, gunungnya mabur, mulane gunungnya mabur, loncat, bumi menika kehilangan keseimbangan, nabrak planet sing dekat asmanipun Mars. Mars nabrak planet Merkurius, nabrak planet sing sanesipun, hancurlah kehidupan dunia ini. Wa qala insanu, dan manusia berkata, iya apa ya, iya apa, aku ngerti. Senajan kowe wedi tetep mati, wong niku kiamat gede. Nah, inilah yang harus kita sering baca, kemudian kita harus segera taslim. Menika ayat Allah yang lain yang kememplek ing badan jenengan kula menika lho. Biyen awake keker, saiki wis mulai kerokan. Halo. Biyen keker sampe remajane barang tuwa, tik-tik ning ndi nggawa fisker. Nggih ta? PPO, minyak angin. Niku kan ayat Allah. Biyen mripate cetha rasa nganggo kacamata, saiki kudu kacamata. Iya tuh. Niki yo ayat Gusti Allah, berarti wis tuwek. Dhewe rambute ireng saiki wis putih kabeh. Niku yo wis tuwek. Niku dielingke ayatul kauni. Menungso elinga, sok kowe bakal pindah saka donya ning jero kubur. Apa sing mbok gawa menungso? Ora ana sing digawa. Senajan ning donya duwe omah magrong-magrong loro, ning donya duwe mobil kinclong-kinclong loro, ning donya duwe bojo moblong-moblong. Tak ora iki. Ora tak. Bondo donya ora digawa, putra garwa ora digawa. Lah sing digawa napa? Amal soleh. Nah, pramila Bapak Ibu, monggo amal solehnya diperbanyak. Jangan dihitung-hitung. Ada 3 hal yang harus segera kita lupakan dan segera kita ingat. Halo. Penjaminan ini. Wes pas. Terus atau lanjut? Oke, ini closing penutup. Ada 3 hal yang segera kita harus lupakan dan tetap harus ingat-ingat. Yang pertama, yang harus segera kita lupakan adalah kebaikan kita kepada orang lain. Nek kula panjenengan sami duweni kebaikan dateng piyantun sanes, segera dilupakan. Lah enten apa to, Pak? Nek ijin mbok eling-eling, apa nek mbok undat-undat ndadekke kowe ora ikhlas. 1, 2 kowe ndadekke pamer. Kita kandhani, apa kae lho Dik, sing kudung kuning kae. Kae sing ngene aku. Apa iya? Tenang ya. Oh, karena aku ora mungkin kerudungan. Lah niku padha karo mundat. Nggih napa nggih? Kebaikan yang kita berikan pada orang lain segera lupakan. Maringi beras, maringi duit. Begitu kita berikan, seperti kata Rasulullah, tangan memberikan sebelah kanan, tangan kiri tidak tahu. Bismillah. Pergi tik bude niki enten bos gangsal kilo kali atau seperti bude 100.000 mawon dene panjenengan. Oh nggih matur nuwun, alhamdulillah. Ngono kuwi terus aja diberita-beritake. Sik foto sik Pak Budi, foto. Sik. Loboke ning grup WA, aku sowan Mbok Deyem ngeki beras 5 kilo karo duit 100.000. Lah niku mungkin dadeke mboten ikhlas. Diundak-undak sing diundak dadi iki samono iki dikandhak-kandhake. Nah, makanya ketika kita punya kebaikan kepada orang lain, segera lupakan. Dan yang harus diingat, nah saliki kebaikan orang lain kepada kita.
nek diparingi kebaikan orang lain dari kita ingat kebaikan orang itu. Alhamdulillah aku diparingi kiriman beras karo lekno. Muga-muga lekno diparingi bagas waras, rezeki gampang, dawa umure. Nah niku kan mengingat kebaikan orang lain. Bagus. Ketika kita ini diberi apapun, sekecil apapun kebaikan orang lain, diingat-ingat. Alhamdulillah pas aku butuh, pas ono wong ngeki. Senajan yang murah 1,5 kilo, tapi berarti. Nah menikah. Berikutnya yang kedua, yang harus kita lupakan dosa orang lain kepada kita. Segera lupakan, maafkan. Nek kira-kira ane tangga nek kanca sing ndadekke dosa krana jenengan dirasani, maafkan, lupakan kesalahannya. Ora sah ndadek terus dendam. Sebabnya ini saya ini apa mau nang masjid dirasani kok apa sing tudung biru-biru ngasutane. Terus kandak-kandake, sapa sih ngono? Anu lek Sri. Wah, si Sri. Nah, temono kowe lah iki dadi pendendam. Sekiranya ada orang yang menyakitimu, mendolimimu, memfitnahmu, berbuat salah padamu, berbuat dosa padamu, lupakan, maafkan. Nanti, gen foto, gen boten dados pendendam. Syaiton niku dilaknat Gusti Allah gara-gara dendam kali Nabi Adam. Iku. Maka kita janganlah jadi pendendam. Kira-kira disalahi maafkan. Nek wong iki teko njuk ngapura berikan. Aja nganti dadi wong kuwi ngantos nyingkit-nyingkit kegawa pati. Dadi banyu moh nyawuk, dadi godhong moh nek dadi dhuwit dicukup. Itu jadilah pemaaf. Pemaaf itu wataknya Rasulullah. Rasulullah itu diunek-uneke, dibajing-bajingke, bahkan difitnah. Ning Rasulullah mboten nate nesu. Kalau ceritanya ini sedih Pak ya. Ada seorang tua buta. Niku wanyele kali Kanjeng Nabi tenanan mungkin niku nunek-uneke misuh-misuh komplit lah wae A sampai Z kebun binatang disebut kabeh. Rasulullah ngertos sapa to kae? Oh si A. Didatangi kali Kanjeng Nabi gawake jenang didulang. Bocah niku kok bocah niku wong tuwa niku wau didulang kali unek kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nggih meneng mawon tetep dulang alus. Niki coba nek jenengan kula jenengan dulang nek kene kira takuk sangkem ya. Ajar. Nek kula jenengan lho, nek gane Kanjeng Nabi mboten, memaafkan. Didulang telaten berhari-hari berminggu-minggu sampai Kanjeng Nabi sakit ngantos tekaning sedo. Barang sedo digantos Sayyidina Umar bin Khattab. Sing wong utan niku munek-muneke terus. Lah sing dulang Kanjeng Sayyidina Umar bin Khattab, lho kok beda iki? Bengok iki sapa iki kok kasar men? Sing dulang aku sapa? Aku Amirul Mukminin Sayyidina Umar. Oh, ngapunten Sayyidina Umar. Panjenengan pemimpin kula. Iya. Lah sing gane ngudulang kae sapa? Menika Kanjeng Nabi Muhammad. Kaget tiyang utah niku ndredeg. Oh, bulane tiyang sing loro nek kene niku sing dulang kula to. Lah piyambake pundi? Ampun Saito nangis guru-guru. Akhiripun bertobat mlebu Islam. Nah, ini karakter Kanjeng Nabi yang pemaaf itulah yang harus kita miliki. Bukan pendendam tapi pemaaf. Nanti Bapak Ibu lanjut berikutnya ya. Nggih. Niki nek terus mungkin jenengan salah misah-misah kali ini. Kalau kita cekal masih ada seri berikutnya melihat mengetahui karakter Nabi Muhammad. Terus kalau panjenengan kan umat Kanjeng Nabi Muhammad, laqad kana fi Rasulillahi uswatun
hasanah. Sungguh ada dalam pribadi Nabi Muhammad uswatun hasanah. Lah terus pundi karakternya insyaallah lain waktu ya. Kalau ingin sekali Bapak Ibu monggo tutup kanthi doa bersama. Kita nyuwun dhateng Gusti Allah mugi-mugi musibah segera bisa dihentikan, jenengan kula sehat walafiat, Covid semoga diangkat, bisa rezeki kathah berkat, anak turun soleh-solehan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Monggo maos istighfar sareng-sareng. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya Rabbal alamin. Salam-salam. Amin ya Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, kami barokahipun pengawasan ing dalem menika paringono sinten ing menika lebih sakit, paringono sehat, ingkang lebih susah paringono bunga, ingkang lebih petang paringono padang, ingkang lebih anu paringono remen, ingkang lebih keping paringono seneng, ingkang lebih lali panjenengan ing wekaten. Gusti Allah kami barokahipun pengawasan menika paringono kita sedaya badan sehat wal afiat, sak keluarga, sak anak putu, sak anak turun, tepi saking kuda, tepi saking sengkala, tepi saking sukerta, tepi saking kebaya. Gusti Allah kami barokahipun pengawasan dalem menika paringono kita sedaya selamat dunia, selamat akhirat, mulia dunia, mulia akhirat, tentrem dunia, tentrem akhirat, sugih dunia, sugih akhirat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jaza wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hamil alaina fi sakaratil maut wa najata minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbi hab li minas sholihin. Rabbi hab li minas sholihin. Rabbi hab li minas sholihin. Rabbana atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yaumal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana atina min ladunka maghfirah wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah
wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa baraka wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi ya sedaya panyuwun pandonga kita kakabulna Allah ingkang maha wilasa. Mugi kula panjenengan tansah kaparingan nikmat sehat nikmat sempat agem pengajian terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Demikian tadi ceramah yang telah disampaikan oleh Ustaz Agus. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Bapak, Ibu, Saudara dan Saudari, sebelum meninggalkan tempat ini, marilah kita baca doa kafaratul majelis. Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Semoga kita semua pulang ke rumah dengan selamat. Amin. Demikian tadi acara-acara yang telah kita ikuti bersama. Kami selaku pembawa acara, jika ada salah kata ataupun sikap yang tidak berkenan di hadirin semua, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.